Panjenengan sedaya nglakoni tulodo menawi badhe ngayahi pambiwara ingkang panjenengan. Dan panjenengan pirsa saking cak-cakanipun orang hari ngendikan kemawon, buka kemawon. Menika nek panjenengan badhe mlebet nilaken menawi negara gumimun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmatullah saking wilasane Gusti Yang Maha Mirah Maha Welas Tuwin Maha Asih ingkang ngendha tumanggo tuwin tumangu dumateng jiwanggo panjenengan kalaku bilih wonten ing rikala dan siang ingkang edina-edina panjenengan kalaku sampun pinaringaken para manunggal rawuh kami kalih katenteman kabagyan sarta kabagas warasan. Saderengipun kula ngaturaken menggah rantaman utawi rancanganing tata lamaran calon pengantin sanjing. Langkung ini semonggo panjenengan sedaya kula dherekaken mangkungaken Jawa nunggulaken stoko saben mangastu para brata kunjuk ngarsanipun Gusti kang akale ya Rama nangge Allah Subhanahu wa taala amrih sawining gati wit purwa madya musala saged kasembatan lurus pidoto nggih sandika nuwun para pundhe para sesepuh dalam para sesepuh ingkang sadukono ing pamawas miwah dole pitutur kepareng kula turut gegempil kamardikan panjenengan wonten sarata sedaya. Mboten ateges kula cumantara kemawon isune hampir liwat muka kami sonyapa. Tuwin munggil dumateng anggen panjenengan sengsening pawan bawa raos kaliyan kadang kinasih. Amestu tiang timbalan dawuhipun ingkang jumeneng mangkujan. Niki Bapa no hati guru sekalian kalian estining manang lamun nedya tuyung dumateng pepuyaning kaulawi ngayahi jiban panisika legalaning manah bila wonten ing karanggan nika kula atuji minangka pambiwara kene prakene saking kemapaking tata cara adat ingkang sinebat lampahing
lamaranipun calon pengantin sari putra putrinipun Romo Hadiah kula ingkang sinambah ing wangun nggih Dyah Kusumani Ayu Srikandi ingkang badhe kadhawuhaken kaliyan putra kakungipun Romo Sugani ingkang akasih Kaki Bagus Harjuno. Oh, cekap ingkang ngrasakaken mungkin kapan menika mambuka menawi lamaran. Terus berdiri Pak Asiko. Wah. Dados basa Jawi menika kagem raos. Ampun kecepatan nggih. Nuwun para rawuh kakung Pak Putri ingkang satu dan nomornya kali ngeten. Niki mboten truk. Dados ngagem raos nomonipun renggeping Wicara. Renggeping Wicara kok saged nggih Pak syarat kaya wong sinau. Nek ra kersa sinau lho ingkang baken menika pendidikan renang rumiyin. Sebagus wonten raos tresna. Tidak cinta maka tidak sayang. Baca Jawa Indonesia. Semanten ugi menawi panjenengan kadhawuhan masrahaken ketingalipun sepele pasrah niku. Amung kewala ampun nyeperekaken bab pasrah. Dados urutanipun panjenengan kedah prisa. Menawi panjenengan sampun prisa dudukanipun garis besarannya panjenengan ngendikan iki sesuk boten bulan baleni juwarei. Dados menapa iki sampun aturaken ngenten nika cacakanipun menawi panjenengan badhe ngaturaken dados pambiyo. Iso ya kudu aja iso-isonan, iso ing tenanan. Nek kata nggih sampun praktek rumiyin ning sareng permadani kula bujeng ngene kok wis payu. Saestu nika kathah nika sak-sak gagapan ngene kok payu ya aku mergo apa murah.